Iki piro pase? Gawanan mesin cuci. Kowe mbiyen gelem karo aku lek mbok mesin cuci 17 sak tukokne. Peh, jan yo getun. Tapi nyawang rupane yo koyo ngono kuwi. Tapi ki kok piye ya carane nggawa? Lah kowe numpak apa? Numpak motor. Supra ireng kuwi ya. Ya tapi kan yo motor. Ternyata bojomu mek kuat nukokne Supra iki. Pipi soro menawan. Lek masalah sing ngeterne sapa ngeterne bocahku engko. Ora usah mikir. Tenan ye? Ora usah duit, ya ora usah mikir, saiki balik wae. Gratis iki berarti aku. Stop balik yo. Aku nyawang bojomu wis kudu nangis. Ki mbok terne tenan? Tak terne. Mbok teko ngendi tak terne. Ya wis sun ya. Omahmu prak sing krung tile polor dalan itu.